sedaya warga Karangasem. Nggih. Dereng ngantuk to, Bu? Dereng. Alhamdulillah tesih semangat nonton wayang. Nggih. Uri-uri budaya. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Dipun bawani nggih. Napa, Mbak? Nadyan wujud temung peksi Kowe iki ngopo? Kok aku. Rada kaget tak kira mau landak iku mau. Nek landak kok entek ngono iki. Iki kantun tikus wirok. Oh lho persis lho Mbah. Wah kok kemata gelem menolono persis. Kayak copoten meneh. Wah kok suwe-suwe copot dhewe nih tokno kowe. Nek dicopot kudu tikus. Putul. Monggo Mbak. Alus manis nangasa make wasa wenggon kula si podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo Monggo Mbak Orisa. Monggo. Langgane nggih Mbak. Kok Nggih. kancane ayo kancane. Ya kancani yo, merat dhewe. Ngancani Dok. Ya kok le menik-menik kaya nom-nomanku mbiyen. Kene cilik meni-meni kene rada gedhe. Apa jenenge? Ya sendure meni. Mbak Yune meni. Manjane menik. Menok-menok. Monggo. Nggih. Nggih, sampun dipun Matur nuwun Mbak Orisa. Sami-sami. Sampun Mas Gading. Matur nuwun Mbak Risa. Alhamdulillah nggih. Kiai kok kenese kaya ngono. Iya. Ping aku keneng-kenes. Pines kae. Nggih, dawuh malih. Nggih, kalih. Niki wau nggih tos enten Tiwul. Tipul. Nggih, enten Diwul. sik ten HP wau enten Kadung Tresno niki minangkani sing Tiwul. Tipul Mbak Ika. Nggih, nggih, Mbak wau. Ika Suhesti. Monggo Mbak Ika. Nggih.
romantis. Angeli. Nah, ngono. Line iki dawa. Iya. Rahul. Anjeli. Wis dawa ki mau. Mau kan kok cendak. Kurang. Anjeli. Rahul pas ning aku iki. Mbak Ika. Nggih. Nika wonten pamundutan Tiwul Kidul. Saking sinten Mas Dalang wau? Saking Saking produksi tempe Mbah sapa mau? Mbok Karbilah. Mbok Karbilah. Nggih. Mas Eko lho Mbak niki. Oh, Mas Eko. Mas Eko Dalang. Oh, nggih. Ini yo janji arep gawake aku tempe Digawake. Biyen Oh, biyen ki Mas Eko. Saiki Terus saiki Ketoke wis ora Eko. ya isih kok. tegese jenenge Mas Eko. Asmane ki Tetep Mas Eko. Eko. Nggih, Nanti sepuh tetep Eko. Heeh, mbok menawi arep nyanyi Mas Eko. Mbok bilih badhe duwe Nggih. Diwul Mas Eko. Lenggahipun wonten pundi? Enten pundi? Sumatera. Oh nggih. Sombrono ora nek Adoh banget. Sumatera. Monggo Mbak Ika duete kalih bojo kula nggih, bojo Oh, kula. iya. Nggih Mas Dalang nggih. Nggih. Niki kajenge yo nyanyi kok. Wit mau kurak dadi jatilan Arep nyanyi, Mbah? Monggo. Ya sing yakin. Karep ki eneng ning ngopo engko iso apa ora kan ora. Yo kok aku sing umi-umi. Sing kondang tik keplek lan tiwul. Lah mbak-mbakmu mbok mangkat dhewe ngono. Ora Arep diwarai, jadi ora yakin diwarai ngono lho. Nang karo kowe aku yakin. Yakin ya? Yakin ngopo? Yakin gagal gitu. Mangga. Mau karo Riza ngetek lah iki yo ngetek wis dasare lenceh. Karo Riza ki wis ngene. Apa itu? Pernah undel. Untel iki maksudnya Anu gelut to? kurang. Apa? Ya. Tukar kawruh, tukar kawruh. Iya, ya Mas. Mangga. Mas, yo. Tiwul Gunung Kidul. Woi. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Saniken. Nggih. Mas Dalang. Yes, gendalu. Mangkane pamundutan lagu Nggih. saking Saking Mbak Mbak Linda. Linda Singapura nggih. Nggih. Mbak Linda. Nek iki yo pecekek tenan iki ya. Lho piye? Lah apa? Lah kan aku ya 50-50 lho PCK. Ya peceking. Iki Vespa ping adat aku. Jangan salah saiki Vespa semakin unik semakin mahal. iya, Saya iya. makin lama semakin mahal. Aku tetep pecekek aku ora pecekek. Ya wis kek kono. Kono kek karo PCK. Tikungan yo siut ya. Siut. Anggre lurus black. Aja jenengan ki amit, aja gaya. Ra pirsa to Mbak Ayu iki garwane sapa? Ya urung duwe kok. Gusti. Kudu mungsuh karo Sikis. Iki garwane jeneng. Lah nggih. Gusti Allah. Anu ngapunten. Wah 50 meneh. Wah, aja nyenggol-nyenggol iki. Entek tenan kok. Oh, nggih. Nah, kekenan tenan to mau. Oh, mboten napa-napa. Kula gara-gara 50 dadi bos kok. Matur nuwun nggih, Bos. Wis 50. Wingi niku kula nukokke gorengan 3.000 ten angkringan. Makasih ya, Bos. 3.000 dadi bos. Ya ampun kok le sepele banget lho. Mboten nek kula ngapunten nggih. Mboten ngertos kok nek garwane. Mboten ngertos. Nggih. Niki Apa garwane orang jenengan apa? tuh. Tapi ra apa-apa, Pak. Niki tumpakan kula. Apa nok? Apa nok? Kepenaan. Oh, lah pantesan yo entek awake numpak pecekek banter kek Le. Entek awake. Numpak PCK. Numpak pecekek banter terus entek kabur awake. Ning ora apa-apa Pak rasa wedi wong sing jenenge panggungan apa ning seniman. Ya bener ki ning dalem bojone Mas Keswan. Ini nek panggungan ngene iki milik umum. Monggo Pak Duko. Niki mirsani menghayati tenanan. Kowe iki ning ngisoro, aku goyang ki ning ngisoro. Senengan Ngek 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 ngek. Lah kok dadi Pak Kesban ki anggere bojone joget alus kan nyanting. Anggere aku nyedok ngek ngek ngek. Ora ngopo-ngopo nek, Kes. Anu Pak. wis kok dadi malah ora
kan aku Penghayatan penghayatan juling iki. kebab. Kuwi jenenge mau goyang apa nok nek ngono ki nok? Goyang apa? Goyang apa ya? Goyang mur. Mur baut senenge. Kok mur? Rasa marah. Lah kan nyisek. Jane ora arep anu ngendika ngono kan kejujuran hati kadang terlepas seperti itu. Sorry ya, Beb. Ki Beb gak aku gelandrang. Bek bek. Ayo terus ki Mbak Ayu. Atur nuwun Mbak Ayu. Nang Mbak Ayu goyange alon nok jenengan cepet men Lho kene kan bor listrik. Ki nggonku ki bor engkol zaman biyen kae. Nggih. Mas Keswan ki. Iki apa iki? Kowe engko kudu ngono kowe lho wong sing wong kono sing ora ngrespon kok. Dawuh malih Mas Dalang. Nggih, nggih. Lagu terakhir ngen limbukan Mbak Anting kali Mbak Agnes. Oke. Nggih. Ya ini feminim, anteng, halus, feminim. Mbak Anting Mbak Agnes kuwi. Heeh, betul. Feminim. Lemah lembut, Oh. Nggih. Nek aku lemah apa, Pak? lemah mabluk. Peta kembang jalan dari tanya sarida. Hey, hey, hey. Iki jenenge A2. Apa? Agnes Anting. Oh. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Manike. Feminim tenan jan. Iya, Injis. ya ampun. Kita memang gadis-gadis yang sangat lembut sekali. Iya. Paling lembut sewarga lara. Oh iya iya iya. Oh paling lembut sewarga lara. Iya. Oh iya Memang ketok seperti kok ini. piyayine ketok. Tuane ya gelem kumat. Kan pripun menika Pak Mas Kan Dalan? koprol, Mbak. Nembang Mbak Anting, Mbak Agnes. Nembang napa? Nembang napa niki? Nembang sing gayeng. Heeh, gumyak. Sik. Mboten nonton pambutan malih. Sampun boten nonton melu. Nggih, Nggih. Maniut napa? Monggo. Derek. Derek Mbak Agnes napa Mbak Anting niku? Apa Mbak? Apa Mbak arep apa Mbak? Sing Ah, gayeng apa sing lewung? gayeng Lewung kok gumyak. piye? Lewung. Napa Pak Bu? Napa, Bapak Bu? Ibu? Lewo. Oh, lewung. Lewo. Ayo Mbak. Ya. Matur nuwun menika Nggih. femininipun. Lho, Warga piyayine. lara sing paling feminim Mbak Agnes dan Mbak Anting. Ning nek pas pentas kan profesional, Bu. Profesional nyeblake jaran ya nyeblake lawang, tenan. kan kok nyeblake lawang, nyeblake selendang. Matur nuwun nggih Mbak. Nggih, matur nuwun. Maine peliki. J Mas Dalang. Nggih.
Nggih. Mbak niken Mbah Baut. Nggih. Niki gandeng wedalipun saya ngoyak. Oh inggih. Lakone nggih tesih Dawa. Oh nggih. dawa. Nggih. Nggih tesih Kaya kersanipun cah. dawa nggih. Lajengaken Anjenipun lampah. nggih Oh, seneng-seneng ngaten. dicekapaken diyen mengke diteruske ten goro-goro melih. Nggih, matur nuwun Mas Mbah Dalang. Baut, nggih. Kata lepat Matur nuwun nuwun. pangapunten ingkang sak agengipun. Leres. Nggih, sami-sami. Ngodinonga lancar sedayanipun. Amin, Monggo amin. pun nggih. lajengaken, mudah-mudahan ketemu lagi di lain waktu dan lain Nggih. tempat. Nggih. Sehat-sehat nggih Mas Dalang Viral. Nggih, amin, Nggih, amin. Matur nuwun, Mbak monggo pun Niken. lajengaken. Matur Mit sewu, nuwun. Pak. Sedaya mawon. Nggih, matur nuwun Mbak Nggih. Niken. Mbah Baut. Iya, Pak. Iki gandeng wektune ya saya ngoyak lakone ya isih dawa. Iya. Ayo kek neruske laku sik. Ayo Pak, nek arep neruske laku tak derekke. Ayo nduk, ayo nduk. Saweko risang pate anata prajurit baris nyawiciku mong kolong ing tekad pindo alun samudra rob ayubing marutor lawan kuntur ketuk wasaweko
Sadening alam kang tinuding jagat Yai Kenca rupa wonten timbalan ngadhawuh Kakang Rupa Kenca Yai Rajamala ana dawuh apa Kakang Ratu Trikarta Yai Prabu Susarma ih Lorun paring ngadhawuh Raden Padeh Rupa Kenca apa to darurane kowe kabeh adoh tak awe cedhak setaraketake yaktina ana bab wigati kang bakal tak babar magepokan panggontos harta gegayuhane Rupa Kenca anggone kepingin ngrubuhake negara Wirata ngrebut dampar keprabon Wirata segara gemane Kakang Matswapati tetep sing bakal dadi ratu ning negara Wirata kene kudu Rupa Kenca Kang Mas lajeng sak mangke kados pundi menapa Jawandika sampun kelampahan matur dumateng Koko Prabu Maswapati magepokan kalian adu jago menika wis apa kang dadi pamontaku apa kang dadi panyuwun wis dikabulake dening Kakang Prabu Maswapati dina iki uga wanci bedhug tengange bakal digelar adu jago manungsa kang mapan alun-alun Kutha Goro Negara Wirata. Dening kang tak beta minangka jago kepadhean ra ana liya kejaba kowe Rajamala ya. Kakang aja kuwatir. Rena sing tak pepe mung bakal ngempur negara Wirata wamriye. Ben kowe Kakang Rupa Kenca sing bisa dadi ratu negara iki. Bagus. Yen kaya mengkono Yai Rupa Kenca. Yai Kenca rupa piye Kakang Rupa Kenca yen pancen wis yoga ing diri sawega ing gati aja dikangelan ketapno Purwadya Bala klebu jeneng sira Yai Prabu Susarma lamun ana kapengkoing Pancabaya aja karo den gawe perintahno Wadyabala Trigarta supaya gempur Wirata ngestakaken dawuh terang terwaca dawuhipun Raden Patih nadyan wancine barat wis ayo kage budal ana ing alun-alun negara Wirata monggo
seto ih paman klonten dawuh kabar sumebar pawartos rata jare jagone Prabu Masopati saiki wis cetha ndi menungsane kon mrene menungsane ih wale-wale menapa paman lari saking pejagalan naminipun Joko Balu inggih jagal Abilawa lho mung bocah saka dusun pejagalan ana ngapa waninan iki kredane Yayi Rajamala ih tetela makaten paman Lepati Agung pangaksama paduka inggih wontenipun inggih namung Joko Balawa menika apa kowe ora wedi yen kelangan kawulamu mboten nitik kesaganipun lare menika ingkang sagah kula nitik saking lare menika ingkang sagah ndadake bagus yen ngono rasah tanggung-tanggung ora usah tanggung-tanggung totoane kudu cetha keparengipun paman kados pundi yen jagoku kalah sah sedulur aku minggat saka kene nanging yen jagomu sing mati Koko Prabu Kakang Prabu Maswapati lengser saka dampar seta. Lho. Wah, jebul paman Hari Rupa Kenca. Darpi sedya kaya dininjung keng kalungguhaning Kanjeng Rama Dewaji. Wah, apa kowe gumun? Ora gumun kepiye? Yen kowe mati tegese Rama Prabu karo aku kalebu kowe barang kowe minggat saka kene. Kowe kuwi janjane kongkon. Aku dadi jago iki percaya ora karo aku. Kowe ngandel ora karo aku. Yen pancen wis ora percaya, wah aku tak bali. Lho. Mulai kepiye? Aku to eret-eret saka pejagalan tekan kene. Wah, kowe saguh dadi jago. Ucapku nadyan aku wong sudra. Ora bakal baleni rembug. Wis disekseni karo bapakku Jagal Walakas karo Ratu Wirata Prabu Maswapati. Aku ora kaya banyu tumumpang godhong sendhe sing blindra-blindri. Wah, nek pun iya ya iya. Yen aku muni ora ya ora. Aja mulur ngungret kaya cacing yen pancen totoan iku tu negara Wirata kukupane. Mikira tak tandangane kowe wani tenan kowe ora ngandel karo aku. Wah, apa mbok kira aku ra iso mateni Rajamala? Wah, bagus tenan kuwi Balo.
kowe wani tenan ta wa Balawa? Wah, wani. Ya maju wae orang isen-isen ke lho kowe ya. Janji gawe isen. Tak keprobat aku tenan lho kowe mengko. Wah, yo. Aryo sito, pi balo. Wah. Saeneng-enenge prajurit lan kaulamu kon padha ndelok. Yen iso ora ngandel karo kridane balo, deloken iki. Aryo sito, yo, balo. Kowe sing jenenge Joko Balom. Wah, yo. Kowe patih rupa kinca bener. Kowe sago dadi jagone wong Wirata. Kudu kuat jaba jrone atos balunge kandel kulite. Apa sing mbok toke? Wah, mula negara iki ora wibawa. Merga Punggawa sing kaya kowe ngendel-ndelke. Wah, nadyan aku wong cilik ning aja mbok ino, kowe ora ndek bala. Wong mlarat dibal 17 ora bakal ono sing gelem nyengkuyung karo jago sing kaya dapurmu kuwi. Wah, pancen aku ora duwe kasekten, ora duwe ragat, ora duwe pangombyong. Wah, nek aku ane tanding karo jagung mergo aku pengen nyingkirake Punggawa sing bebayani. Ya kuwi Punggawa Wirata sing cacane kaya kowe Druhun. Keparat kowe Balo. Kowe sugih kendel bondowani. Nyawang adhiku Raja Mala. Rumangsanmu kowe kuwi apa? Kowe iki apa? Apa mbok kira aku wedi nantang kahanan sing lagi duwadi ana Wirata? Wah, ngerti yo. Kabeh lakon iku wis tak waca. Kowe wis gandeng-rendeng karo wong manca sing jeneng Susarma. Wah, pidak jempol. Kede antuk arep ngrubuhake Prabu Matswapati. Wah, ya apa ora? Wah, aparat ngabangake kuping tenan tembungmu. Raja Mala,
Rajamala patenana jago Wirata iki Rajamala. Wah. Wah. Ngrungso kaya dapurmu arep wani karo aku. Apamu sing tau deni? Wah, maju. Apa kowe ora kikring nyawang wujudan kowe? Wah, rasa kakean cangkem. Kaki kowe maju rene. Wah. Lakon taidak jebol dadamu, gadul petah dasmu.
Aduh. Wah. Udah mati. Wah. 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 Putar. Putar. Ah, ah, putar. Wah, wah, wah. Mati ya. Waduh. As. Oh. Oh. Waduh. Wah. Oh, tangga. Oh. Wah. Waduh. Mati. Oh, oh. Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Waduh. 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 Oh. Wah. Ah. Ah. Waduh. Wah. Wah. Wah, babar pisan ora nduga ngono kowe malah gletak jebol wetengmu ngono metu susmu nganti salengen gedene. Aku isih kelingan mulihmu mbiyen. Lamun to kowe mati kudu dicemplungake ana sendang watari. Supaya bisa urip meneh. Ya, Wadyabala. Wadyabala kepatihan Kencapura. Gotongan kandha iki raja melet cemplung ana sendang watari. Yo. Duduk kah? Duduk. Yo, alon.
Paleger suarane gegirisi. Ular paning sang raja mula ingkang den gotong den cemplungaken wonten ing Sendhang Watari. Sendhang ingkang dumadi saking ibune sang raja mula nenggih Endang Watari. Kotap yakti duwidaya kekuatan kang edap-edap ingkang tansah mayungi dhumateng kawilujenganing sang raja mula. Nadyan sedina mati ping 7 nanging lamun den cemplungake Sendhang yakti bali urip meneh. Malah sawuh kasantosane mijil sang raja mula saking madyaning Sendhang jumangkah wonten ing payudan. Ayo. Oh. Oh. Wah. Oh, salvato. Oh. Ayo aku sore mre. Otak. Wah. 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 Ah. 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 Wah. Wah. Yo. Junjung meneh ta. Alon. Yo. Oleh. Oh, wah, guru, wah, guru, wah, oh, Yo. Waduh abot tenane. Yo. Alon. Sing mburi, sing kenceng sing mburi.
rame genira Bandayuda. Nganti kaya besen sing jagal bila mulajeng raja mula ingkang pejah mawali-wali parandene den cemplungake. Sendang Watari bali urip mangkono tanggap sasmita nenggih sang Prahatnala sigra menthang langkap Kyai Bramasta pinenthang-penthang gumurit swarane kaya putung-putunga gandewane lumepas gesit pindha tadet nyemplung wonten sendang Watari saknalika muptoyane sendang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.